Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi ming ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Pun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Perlunipun anu dereng supit. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro. Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak ndugang? Apa anggape sing iso ndugang ki ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Al-Fatihah Pujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Nala Gareng iki rak Begawan Durna to. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Mongko perenjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok ndelidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Hah? Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis to, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadeane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandhak bleguduk suaru gembal. Sumarante, sumarante, hawela, hawela. Iya iya Semar. Slamet tekaku ning sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi, kula tampi. Dipun sekecaken penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Lho wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuatane Semar minangka dadi panakawan, kekuatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe, sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Truk. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kowe iki Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kosike, kosike. Kosike, kosike. Dumo dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus. Tok tancep kaya apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mung ngilangi curek. Wo. Dijiki gong. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sakersa panjenengan. Lah iya, lah ya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih, nggih. Ah, mula ta mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kuwi tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem ah? Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semono kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki le mangan mesti ming maune sedina ping 3, saiki ming sedina pindho ha ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa sata Kurawa, 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng ngamuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong telu menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten sah omong, mboten sah omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus Sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuhku apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawata batal bakal matedhakake kanugrahan. Mongko ingkang dadi lantaran tumedhake kanugrahan mau ora kejaba amung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu nglawan aku ditimbali sowan ana ing negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandeng kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ingkang gumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dening ing sak banjure, nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung dutaka ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane ning ngendi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kowe ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go? Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki rak kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titise Sang Hyang Ismanta. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ha ta? Dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik, saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun, upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Ora usah tok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga ta. Lunga arep endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku ming dadi lantaran. Semar niku ming dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa ta sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan, lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni, lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong papa. Ngoten. Lah wigatine napa? Reresik. Reresik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin. Mboten kok prihatin tapa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku wene kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa, supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria-satria sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati-bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Lah sampean kaya ngeten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lethek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki srei panasten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke, mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ngelmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas, ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, mlarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek dituthuki wong napa sampean mentala? Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluka aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah, weweh, tetulung dateng sak pepadane. Ngoten. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi boga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun kula tak takon, ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh, ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdomake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, merga dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon maha rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon, nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku kebarat kowe. Pinter njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sukalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 27 kowe Panakawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pinter kowe, kowe ora dadi batur. Pinter kowe, kowe ora dadi Panakawan. Lah kok malah ngecomang ndleming ngandar-andar ngendukur. Ndrewili kaya grojogan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbane Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare ati. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok aku. Ya wis, ya wis, ge. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu-nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Truk? Apik dengkulmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ledune jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa dianggep aku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincak. Mbah ya wis semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih iki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman duk nalika kowe ngrekoso nggendhong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Hus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan ngono lho. Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tak ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek ora aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi weh lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Heeh. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Lho, yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Lho, nek pancen wani ayo ngene iki, papan wong neter kate dayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi aku ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora usah menehi wahyu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papane nenter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditemtoke. Kowe apa aku sing tekane pati? Wah, ora minggat. Metu jaba yo tanding karo aku. Semat jasmu modar karo kowe. Kok kowe kok ora mrono ki ngapa? Lah ngapa? Mrono kon ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Sik. Ah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ha nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumangsamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Heeh. Terus sing dian sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kon ngopo? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandangono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, lah nggih cangkeme. Wong ndecang omong kono omong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko le nandangi mikir. Mbangane kowe bapak dunekke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuaci wae ki mau. Klecak-klecuk, klecak-klecuk. Nyemeng karang ya ngleh. Lho saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Ah moh aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Oh, apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane tolong tindak mrene sik. Ya kowe sing kono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono. Nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki leng goreng kula e. Do nggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki, do mriki. Ya, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendangi. Lho, gene kowe wis wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judheke. Mosok bapak dicedhaki Bah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyunyuk-nyunyukke Bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Heeh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabret. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Beres ta, Truk. Caitan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbrukke tok jengkengke. Nganti kaya bulus. Bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Pandhawa. Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa. Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulara-sara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario sapa? Apa? Skenario sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi kuwi dalan critane engko ngono kuwi. Ora, ora. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong, dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kono apa iki? Iki ngapa iki? Ayo Petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, Sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora usah dadak wigiringa-ringa. Kurawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng wae, aja enak-enak nggih. Ngestokaken dawuh, Pak. Tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati om om datan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup nena gandaka sampun ing para putra Pandhawa ingkang samapta ing gati sawiga ing diri. Anggro sesumbar lindhu bumi lindhu bumi kuncing kumalu guntur ketup ong lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara om ora nrimake rasane atiku Gong. Bapakmu kuwi wajib sembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar arep ora trima, ayo metu Jawa. Kurawa sago ngranjap anak-anake Semar, ya, Truk? Truk. Heeh. Mengkon muni heeh kok angel to kok. Iya, iya, aku wedi dosa ya. Tak sanggane. Iya, iya. Rasa kuwatir to? Iya, iya. Mula nendi saiki Eyang Durna sak Kurawane ora gelem bali nekuk penjalin, ora gawe kisruh Karang Kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methukke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantang-tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah, lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah dah kowe Bagong edan tenan mbelani bapane wani ro Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya, iya. Oh alah re kere. Mengarep kepengin kondange kok ndadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, iya aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong. Nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyup saka Dirgantara nyamber kiwanengen. Iya, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing njur basa kok Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nang pundi? Aku nang jero bumi. Nggih, anu mang truk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten. Mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Ya ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku nang mburimu. Siap, bos. Wah, arep gleleng iki aku truk. Ya wis kono mangkat to, Le. Suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong, kalih Petruk, kalih Gareng. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocahe ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti bakal ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng, Petruk karo Bagong. Mboten wonten alame lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso tinemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurawa ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar nggone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Premban Durna. Yeah. Ditututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong Prananggana magawe gelari rawang wang. Oh. Dalah iki menungsane. Sing wani nantang karo Begawan Durna. Ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing atase mung ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasah cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Wah, lah dalah ora wawo-wawo. Ayo kene, nek pancen kowe arep gawe geger Karang Kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Lho, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartasega kuwi. Lho. Ura-uraban suaramu Kartomarma. Ya, ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu, Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe. Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe merga saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Ah, pendhita kocluk. Apa ta sebabe tongkate Njeng Nabi kae kok ampuh? Merga entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Merga apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka lima sing jeneng Cundha Manik, nek Gusti ngeparengake Cundha Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh ki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udu ning sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Njajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Ning nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan e. Jebul tenanan to? Iya, iya, iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok matengok-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok. Anu mriko mriko mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Iki Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Aku ora trimo karo Simbah Durna sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagar-agari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar ndlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ah, ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tutuk modar kowe. Ha, den yakin kula ora ngapusi. Kuse-kuse. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to, posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Heeh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Muni piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna nggawa drei. Keris kok drei? Heeh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka nganu kursi mau ya, Truk. Anu, Truk. Truk. Ora muni ha. Heeh, aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaut aku sing bakal nglegandang para sata Kurawa. Iki merganing patimu. Ah, dadi wisan. Ayo minggir, ayo. Ayo minggir, minggir. Diantem ora apa-apa arep. Wah, wah. Mati we. Ah, wah. Mati aku. Wah. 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 Oh, ah, mati we. Wah. Wah, mati aku. Wah. Oh. Pecah sirahmu. Jebol dadamu walat. Oh. Wah. Wah. Oh. Ah. Wah. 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 Lho. Edian. Cocok tumbak jebol dadamu ya Antasena. Pecah sirahmu. Mati kowe. Mati kowe. Wah. Wah. Wah, mati aku. Wah. Wah. Oi, oi. Wah. Modare, ayo. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca. Inggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat. Mati. Wah. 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 Ah! Mandare! Put! Wah, asem e. Amuk jula mlatat ya ora. Petruk kantong bolong Ndara Durma Gati dacal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena nendi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora? Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Heeh, nyo. Sampeyan bendara nek batur kok wani karo bendara ngungkuli bendara ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah ngarman. Modal terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3, genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi ora. Oke, oke, oke. Nyoh. Dadi. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Ora apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Hehehe. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Wah, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya, iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glithak kalah. Oke. Ya. Ut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Truk. Oh iya. Ping telu iki pet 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 ngono. Ya pindho ya pindhonya. Ot. Hahaha. Lah opo? Ayo kene, Cik, rada buyel aku. Yo ngene sesaseken ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu ha iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Wah lho kok kon cengele diantem. Lucut e. Lho. Ha iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso iso ngantem kok. Iya, iya kene yo. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasileke pukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Eh, matane. Oh, lek lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundul, ayo mundul. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Petruk ora edan, Petruk ora edan. Kula nuwun Pak Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sangene. Etre mati aku, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun nderek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Aduh. Petruk mati aku, Truk. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Oh nggih, ngajak Petruk mati aku. Petruk mati aku. Mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Anteng cah bagus. Aduh. Aduh Petruk. Ayo ayo ayo. Kelas pinten, Li? Sekolahe nanti, Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira, Li? Pun nggih. Pun. Aduh. Aduh, klentu kagungane. Kok ya ora krasa. Ngerti ilang. Sorry, nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan. Oh lorone kaya ngene kok. Untung kok aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petruk. Wah, kayak tatu arang keranjang. Waduh. Dur, nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mung kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedeni dhewe niku Antasena. Jelas. Mboten tedheng aling-aling aling-aling tedheng kula ora wani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatotkaca. Loro niku kula ora wani. Siji Antasena loro Gatotkaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula ora wani. Nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake. Antarja. Ah niku nggih telu niku kula ora wani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri. Lho. Wedok nggih. Perang paling penak ya padha wae lah. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune apa arane tibane nendi nggih. Mboten ketang alon-alon. Oke. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Anak-anak Pandhawa do nendi, Tru? Ngaso, Ndara. Niki sing maju kalih Petruk, kalih Bagong, kalih Gareng. Mengko ndak dikira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lau, sing tawedene apamu? Ah, candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi are Petro. Ciwit banting pengkal. Ora apa-apa le. Banting jotos tos. Banting jotos ciwit banting pengkal. Seneng kowe, puas kowe. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya. Heeh. Candha banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pengkal. Tandang tang tang entak untuk kundak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Saake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Oh, mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Heeh. Petruk kalah. Lah terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene wae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso ngleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius? Serius. Serius, serius. Tenane, tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya ya, ya ya. Ndak selak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Apa kene? Kene iki ciut ning ngombo iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono wis aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso ngrasa. Nggo gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Wis aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lha ngampet ambegane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong, mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nek njur mangani rempelo barang. Modar aku ora, aku ora doyan rempelamu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, wis maju. Amuk Suramarta ora tempe. Kula nek dikawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena nglelenge Raja Mas. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing tumandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet-ambegan. Nggih. Ing Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Hong. Ampun, Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae? Ambles bumi iki iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula mosok ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. As, alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa, nek dikongkon apa-apa aku moh. Yo, ngampet-ambegan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning kowe aja. Nggih. Wis. Nun? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki ming kowe tok, Truk, Truk. Sing iso pamer ki ming kowe tok, wer, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget? Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Modiar ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora? Oh, kok ya isih ana ya ana wong ngadus tanpa gendeng. Wah, tuwa banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar blas. Ayo, amuk Suramarta. Bagong ah. Nya. Ah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wes. Ah, edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Citra Maji Jaya Kawijan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar kok ora lara babar blas melo wadake. Edan. Ayo maleso. Piye? Maleso. Kon males aku? Maleso. Tak males pisan aku ora sasah dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila deloken. Dimatke. Lho. Ha, lho. Lho, ketok ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan ndelepke sisih. Wae edan. Lho, ngapa truk kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi apa? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Wah, ayo, amuk Surawata. Wah, ya dia. Iya. Wah, ya. Wah, ya. Wah, nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumangsa. Ah kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Truk. Heeh. Iso ora usah sok dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Oh. Aku ora iso ya, Truk. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarene Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicemplungke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Nggih. Iya. Nendi, Truk? Ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modar. Ah, Panakawan ora minggat, tunda maneh modar mayune. Ayo, ayo. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Ong linenggak jangkanira kapisanan. Ong ayo aja sumber kowe Antasena. Apa mbok kira Begawan Durna mung tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa? Ora. Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang dununge dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentala karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekan pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta cundha manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cunda Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cunda Manik kuwi iso tok tamake karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cunda Manik. Nek pusaka kuwi tribake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo Cunda Manik, Cunda Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku rak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati, dadi bledug tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, patenono, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas, aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip. Dene patiku lumantar Cunda Manik, aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani, Simbah Durna. Wis gek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati, mongko iku akeh sing padha mresani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Panakawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti munsu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, patenono. Aku patenono sisan. Wis ge wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan, aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene lho. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora wis crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh orane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel. Trisonya purnama sasi kilar-kilar. Om. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Ah, dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambikala ing tumanduk ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku iso tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan, aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit rak sampean mboten supe to, Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung-priyagung mongko nika mesti kaning titah. Ah, dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak neng ndi-ndi, lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Ah terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darma Kusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun ora? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi engko nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang negara Ngamarta, Siwa Semar aku tak budal marang Ndorowati. Ujube tanpa prabida kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten napa-napa kula ora ngojok-ojoki, kula ora njaluk tulung. Ning niku iguh sampeyan. Yo, wis aja kuwatir, aku sing nanggung. Ah, nggih, matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Wa Baladewa Siwana Yantaka. Ndara Antarja nggih mboten. Kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepengin ngereh kalih ndara-ndara kula. Ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu melu. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat jeron bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Jeron bumi kok kono ana bakul iki arep dodolan mayit apa piye ora. Ah, ngelih iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane, mengko nek wis purna kewajibane terus nderekke ndaramu, ngestake dawuh, ngestake dawuh, ngestake dawuh Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul lho. Ya, arep gara-gara sik. Nggih, ya wis nek ngono gara-gara, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal adoh. Nggih, mboten-mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Lho. Bagong ya iguh tenan bocahe jane. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean lek liwat ndak bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya iya wis. Saya medun, saya medun, saya medun tetep akeh. Ha iya. 200. Wis ya kek aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwana Yantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para-para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Om. Atmajaku nggir bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir. Atmajaku Antasena. Pangestune Siwa Punta slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi. Ya ya tak tampa. Wah, caidan. Padha harja sapraptamu. Pangestune Bapak wilujeng, Pak. Aku ngaturke bekti ya tak tampa. Anakku Antasena padha harja. Pangestune Mak Cilik Madukara slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Mak Cilik. Ya ya Antasena ndak tampa. Atmajaku ngrandu gumbala. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. Semune gita-gita anawung wigati mara matura marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir. Sepisan ngaturake bektiku katur ngersaning Pakde, Bapak Kyai Njodipati lan Mak Cilik Janaka. Ndungkap angka loro, sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulup diutus dening kakekne Semar, tegese Kakang Semar Badranaya. Bener. Wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semono bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman pegebluk. Karang Kadempel ketaman pegebluk? Ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semono kakekne Semar dawuh karo aku, Yen to Kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi ingkang winastan pustaka Jamus Klima Sada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening Kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klima Sada. Malah ngendikane Kakekne Semar pasrah bongkokan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge Kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Klima Sada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga Kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh Kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pak Di. Ong Permara remang aswamya ngambrang Ong kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja leng-leng lalu mangulati. Kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena. Sigra majeng genya lenggah Sang Werkudara anatap ingkang putra Sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dias Baliur. Wah, caidan. Kena apa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klima Sada nyilih pusaka. Kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka, kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakdhe ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klima Sada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klima Sada? Janaka kula wonten paring adhawuh. Endhakna kamurkaning kadang Munjadipati matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak ndugang? Apa anggape iso ndugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore ah kowe klumahke. Jlambrok. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dhawuhipun Koko Prabu Punta. Bilih Koko Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Karang Kadempel. Kula kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng ingkang putra. Menapa mboten lingsem dipun prisani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren? Teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkemmu elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandhani aku iki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandhani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggir janoko tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu, ayo mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas moto e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Le karo bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti ing tetuka wonten timbalan wo Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petruk wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu. Nggih, pangestunipun Sinuwun Ndorowati wilujeng. Eneng apa Gatotkaca? Wale-wale menapa? Nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama. Badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wong Ndorowati. Bab sing kepiye? Karang Kadempel. Ketaman Welaking Jawata. Lho lho. Karang Kadempel ketaman Welaking Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi? Kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapralaya. Wo. Dawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kalian sekar cangkok Wijayamulya. Lho. Senjata cakra karo sekar cangkok Wijayamulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tulusa Hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Ing Garukaca wonten timbalan. Upama awakmu ing Ndarawati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar. Kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho lho. Meksa piye? Kula kedah njiat dhateng Paduka Prabu. Kula suwun kanthi rudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo awakmu ing Ndarawani? Ora wani sebab apa? Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndarawati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kae nek tak buandhem watu sirahe mudhar. Aku iki rumangsaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Aku melu melu ngadeg melu malang kerike kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Wonten. Nggih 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 nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun. Wani karo aku sing tawedene apamu. Weh lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Niku ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndarawati. Lho iki. Aturna ngestakaken dawuh. Ning lilanana awakmu ing Ndarawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng Prabu. Swobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo kanigara saketer kene dongane nggung lir wowo sing pini panca pepetoke ngayamana. Lho lha dalah Antarja kasinggihan mekaten Bu. Lho Bagong iki. Nggih sinuwun. Eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ketaman pegebluk. Mosok menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih nggih. Karang Kadempel ketaman pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura. Kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala, Kyai Alugoro badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Panusmaning jajalan kertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate ngajeblek. Wong loro saudon telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugoro. Lah ing atase ming sak derajat padukuhan wae ketaman pegeblok. Kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumangsamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngampil Nenggala karo Alugoro? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Bol dasmu kowe. Panusmaning jajalan ora. Ratu dipol-polke. Niki mung karya entuk apa ora? Nek ora entuk Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nek muni nesu-usru tenan kaya nggo sound system. Wah, wah. Kaget aku ngantian. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali. Mboten, wo. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugoro. Ora gelem bali. Mboten. Kowe mangkel karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Ayo bali lah. Aja mboyong Nenggala karo Alugoro. Mboten, wong. Ora belek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentang nyampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu. Kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun praseta dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugoro, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis lanat. Kowe malah netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajal nesune Nata Mandura. Koko Prabu, Koko Prabu kula aturi sabar. Ngapa iki? Marai ra gayeng. Ngene wis gayeng wis Koko Prabu, Koko Prabu kula aturi sabar. Ah, ngangkring. Wong edan. Ponokawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugoro menika sampun trep. Ning Nenggala Alugoro ora bakal iso pisah pun Kakang. Inggih, panjenengane kengasta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku. Kakang Semar. Karang Kadempel aturing para putra ketaman pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur? Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayom ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah, pancen mung do diapusi iki piye iki? Koko Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke aku. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utaminipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan. Ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utaminipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ingkang kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya. Langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang ngandum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuke ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho, Kresna iki karepe piye? Koko Prabu sampun mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lelampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika kedah dipun ugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisas angkara murka tentrem menika mboten ajeng iso digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone ing pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pengareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigu iki Semar. Ngaturaken panuwun Mbok Ulun. Iya iya, tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturaken panuwun, pukulun ngaturaken panuwun. Pukulun ngaturaken panuwun. Wah, wenang kakekku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa, nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Nggih, ngestokaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Mati aku Petro, mati aku Petro, aja Petro, mati aku, aku ngapa Petro, ngapa Petro? Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto wong kae lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo ayo, senggune arep apa kuwi? Iya iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo titenono. Mbangane diajar Ndara Werkudara luwung tak ajar. Oh iya iya. Ayo bali ayo. Ayo dite. Ora ndedek. Ayo mulih kono, mulih. Kartomarmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali-bali kabeh, bali Kurawa bali-bali ora bali awas e. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendhapa Padukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar ning dalan. Kurawa, oh undurke. Weh lah ya syukur. Werkudara, nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Ya. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sipat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wahyu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula, pamulangan ageng luhur mriki mugia tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.